ora karu-karuan kaya mengkene. Punten dalem sewu Kanjeng Pangeran Tejo Kesuma. Anggenipun kula ndherekaken panjenengan menawi kula tingali panjenengan kadosipun wonten ing sawektipun penggalih ngantos ngos-ngosan ambegan kula anggenipun kula ndherekaken panjenengan Kanjeng Pangeran. Kakang, inji yen aku iki nderek ngendikane Kanjeng Rama. Adoh saka batinku, Kakang. Yen aku bisa jumeneng ngaji, aku kudu duwe paugeran. Sepisan, aku kudu duwe paugeran agama. Ping pindho, aku kudu duwe paugeran budaya. inji namung inji Paugeran kuwi mau kena tanggo sarana. Lumaku ning uripku lan aku ing besok ora beda-bedakake antarane kuwi trah ngawirya, kuwi trah Papa Sudra. Nanging aku kudu bisa asih marang sapadaning titah, Kakang. inji namung punten dalem sewu. Keparenga kula badhe matur. Keng menapa penyamnika traing kesuma rembesing madu kok gumunipun panjenengan menika ngawrataken dhateng kula. Ing ngarep aku wis ngandhakake, Kakang. Ing ngarep aku wis ngandhakake. Aku ora bakal bedak-bedake antarane kuwi trah ngawirya lan trah Papa Sudra. Mula Kakang, aning papan kene aku lan sliramu tak suwun kanthi banget ayo saiki padha tapa ngrame aku lan panjenengan bisa ngupadi sejatining urip kang sejati ing besok kena kanggo sangku yen aku bisa jumeneng ngaji kanthi ateteken ati kang suci pepayung budi rahayu, Kakang. Nanging saderengipun kula lan penyamnika badhe tindak lumampah ing mangke menapa penyamnika mboten badhe getun-getuwung jer penyamnika ing semangke ingkang badhe dipun jumenengaken aji wonten ing Pudak Arum ngantos gantos keprabon jumeneng aji. Ora, wis ayo saiki panjenengan tetep tak suwun ngampi-ngampingi gonku bakal ngupadi laku ning uripku lan ing besuke aku bisa ketemu lan aku bisa nemokake yen aku bisa jumeneng ngaji aku tetep asih pring sasama, Kakang. Oh, kersanipun inji semangga kula dherekaken. Paman, injih kula Gusti Prabu Darmo Aji. tenanipun paseban ageng menika wonten ingkang badhe kula rembak, Paman. Namung saderengipun ngrembak perkawis ingkang badhe kula ngendikaaken dhateng para kadang sentana langkung rumiyin wilujeng sowan panjenengan wonten ing kedaton, Paman. Berkah pangestu dalem Gusti Prabu Darmo Aji anggen kula sowan wonten ing Praja Giri Purba menika inggih tansah manggih widodо rahayu. Mboten namung sembah bukti kula konjuk menika Gusti Prabu. Dawah sami-sami, Paman. Prayogakaken ingginipun lenggah. Nggih,
badhe matur lan mawan pangandikan kalian Kakang Patih. Sendika Nggih, Kakang. Paring dawuh Gusti Prabu. Slamet. Sowanmu ning papan kene lan ning ngersaning sun. Pikantuk pangestunipun panjenengan, anggen kula sowan mboten manggihi alangan setunggal punapa Gusti Prabu. Syukur. Mboten kasupe ngaturaken sembah kula mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Ndak tampa orang mung puja pangestuning sun genti kok sira tama, Paman. Inggih, sanget anggen kawula mundi Gusti. Prayoga Mugi dadosaken. iya. Inggih. Nggonira lungguh, Pak Kakang. Putraku Ngger. Inci paring dawuh pangandika Rama. Rama bungah lan bombong. Yen to sliramu ana ing paseban agung kene tansah ngabiyantar ngersaning Rama. Inci Rama. Saderengipun kula matur, kula ngaturaken sungkeme pambekti mugi kunjuk Rama. Ndak tampa ya Ngger. Ora mung puja pangestune Rama wae genti kok sira tampa. Inggih sanget anggen kula mundi Rama. Ya. Prayogake nggonira lungguh. Inci ngestoken dawuh. Wangsul dateng paman Pangeran Sepuh. enje. Kula Gusti Prabu Ingkang badhe kula ngendikaken dhateng panjenengan Senopati mboten ngabiyantar wonten papan mriki. Jangkarwaja. Nah, menika tenanipun kados pundi Paman? Mbok bilih panjenengan presa perkawisipun paman menika kalian Jangkarwaja. Pareng matur lepat nyuwun sih pangapunten dalem Gusti Inggih. Prabu. Menawi perkawisipun Jangkarwaja nggih mesti kemawon boten wantun sowan wonten Giri Purba. Jalaran? Lah, menika Jangkarwaja niku jejering senopati. Kamangka panjenengan dalem ingkang paring kalenggahan. Nalika semana. Nggih dipun dawuhi supados ndamel tentreming Praja Giri Purba. Ning kasunyatanipun wah wis. Loh, Wis Pangeran Sepuh. Panjenengan menawi mengendikan menika mbok sampun dandang dunekke kontul-kontul dunekke dandang. Menawi matur wonten ngarsanipun Gusti Prabu niku mbok sing terwaca abang ya abang, ijo nggih ijo. Loh. sampean ora ngerti to? Ora ngerti kasunyatane. Nek ting jaba sing jenenge Jangkarwaja niku anane ming gawe perkara. Lho, perkarane niku ora cilik-cilik lho. Nek meng kok ngedu siji apa loro adu jago, gampangane tuku napa ora bayar niku sepele. Ning wong Jangkarwaja niku rena-rene ya anane niku meng gawe rusuh. Cah nom-noman niku jeki mendem-mendeman. Ana wong wadon ngono kuwi. Ayo, sapa sing metengi? Ki Jangkarwaja. Niku jenengan pun mbuktekke dhewe napa? Alah, sampean niku pripun to Patih Swantaka? to. Kok dadi padha padudon bebasani? Tenane Jangkarwaja apa kepengin banget merengkang saka dawuh ingsun? Punten dalem sewu nggih. Kula kinten kok kados mekaten menika lho Sang Prabu. Lah, Apa kira-kira bisa nyowanake? nggih. Larenipun sampun kesah. Kula Nyuwun sewu, Gusti padosi. Prabu. Nggih, kula padosi mboten kepanggih menika. Yen ngono cetha. Yen Jangkarwaja kepengin merengkang dawuh ingsun. Ya, iki dadi penggalian. Nggih, pun kula dawuh kalian para telik sandi supados madosi. Ana abang-abang. Sapa? Inggih. Saderengipun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Gusti Prabu. Sinten? Sinten panjenengan?
Prabu Darmo Aji. Darmo Aji. Injih. Iya gitu. Ndak tampa. Pangestu ingsun genti kok sira tampa. Iki kok padha cengengesan sing siji malah takon aku sapa. Injih menika kadosipun kok wonten dayah Rapatya Cetha. Sik sopan. Heeh. Matur. Injih kepareng matur. Kula menika pun Patih Jalapati. Oh. Jejaring patih ngono mesti kagungan Patih Jalapati. Injih. Patih Jalapati. Nepangaken kula ugi rombongan patih Jolo. Jolo. Jo, Jolo iki- Dara kala mangsa nggih Jalodri. Le maturke sing cemetha. paman. Injih. Dipunduti Kula- presa. Oh, injih. Sik. Iki ra sembrono. Iki ning pendopo agung Kraton Giripurba. Lho, iki lho. Sesembahanmu Gusti Prabu Darmo Aji. Injih. Sing duweni panguwasa gleca-glece. Injih. Kowe iki- Nyuwun pangapunten panci kados mekaten menika kawentanan kula Nah, Jalapati, Jalapati. Jaladara. Saka ngendi karepmu ngopo? Kula saking Kadipaten Surateleng. Nggih, Surateleng. Suwan kula wonten Kraton Giripurba menika yektosipun kula ngemban dawuhipun Jeng Adipati Jala Sengsara. Jala Sengara. Kapurih ngebon-bon enjang jejawah sonten. Ngemis katresnan. Nglamar. Lamar. Yo. Lamar Dewi Sekar Sumirah. Ora ana. Ning Kraton Giripurba ora ana sing jenengane Sumirah. Lamuk. Kadoan. Iki putra dalem Gusti Prabu Sekar Sumirat. Lah nggih Nggih, menika. nggih. Ngaten nggih, nggih. Injih menika leres. Lajeng kula inggih sampun nampi Purbawasesa bilih sakmangke panglamaripun dipun tampi bebono menapa kemawon badhe pun pinangkani. Kisana. Rehning wis wijang banget sing dadi pangandikamu. Ingsun bakal nari marang putra ingsun Sekar Sumirat. Nggih, kedah purun. Menawi boten purun, kula usahase kula wirang-wirangaken. Lho. Nggih. Badhe Kok kula le- damel karang abang. Le matur kok gampang temen arepmu sak asik. Padha karo Gege Mangsa to niki. Nggih, putra karepe ingsun dhewe. Sekar Sumirat. Paring dawuh pangandika Rama. Tak kira Rama ora bakal ngambali meneh apa kang dadi gunemaneng papan kene. Injih. Sliramu wis mireng dhewe dilamar marang pawongan sakloro niki. Tenane sliramu saguh apa ora sinambut jraning akrami marang sesebahane bocah. Punten dalem sewu Rama. Mrai titi sak menika kula mboten saged nglampahi mboten Rama. Lho. Pripun niki? Pripun niki ablah. Aduh, Paman. injih kados pundi Rehning menika? putra ingsun linggar saka sajroning papan kene. Injih. Ingsun bakal nungka. Masa bodho tamu kang ngabyantara iki. Kakang. Waduh. Ngestokaken dawuh. Jengkel ngestokaken dawuh. Yen kaya Piye iki? mangkono, Pripun iki Pangeran Sepuh? yen kaya mangkono dina iki uga tak enteni ana alon-alon bakal tak dosa asik. Kraton Giripurba kene. Nantang ta kowe? Nantang ta? Wes, ditenono wes. Entenono. Monggo ayo. Ayo. Yo. Ayo.
Bagus, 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 bagus. Ras bodole umpus. Ngono dadak gege mangsa. Kok nantang pati. Pripun niki? Patih Surantaka. Ta? Apa dipun mejahi mawon niku? Aja. Wong-wong Giri Purba. Rumangsane aku wani ya. Rumangsane aku wani. Apa ndarani aku wedi po? Oh, enggak. Prajuritmu wis entek. Amping-ampingan prajuritmu wae. Cilik-cilik. Wis sak cutang-cutang ngene iki kok nantang karo aku to. Wis. Kowe wani po? Wani. Nek dong. Mbok Wis. anggap aku iki. Kowe wong loro kepengin urip apa kepengin mati? Nek kepengin mati, rene maju. Tak pateni. Dianggap wong Giri Purba ke. Kula ingkang rampungi. Ayo, rampungi kuwi. Kowe arep ngopo? Prajuritmu kowe wis entek kabeh ki lho. Oh, jajal ayo. Yo sewu. Kene Patih Surantaka. Ayo wong loro bareng. Ayo, maju. Mlayu wae awake dhewe wis kalah. Ayo. Wong Suratelenge rasak kuku irenge weh. Ya, dadi atur Monggo. ana ngersane Sang Prabu weh. Wah. Sang Dewi Sarpa Keling wanodya ayu mustikaning jagat pepudyaning ati rawuh Sang Dewi Sarpa wanodya pepudyaning ati. Kula ingkang sowan Kang Mas Jala Sengara ingkang kula tresnani, kula ingkang sowan. Sang Dewi Kapang sanget kula Kang Mas. diajeng pepudyaning ati. Mustikaning jagat wanita kang banget ndak tresnan saestu. Kula inggih tresna sanget. Tresna lair tumusing batos Kang Mas. Saestu menika diajeng. Saestu Kang Mas. Katresnan kula dumateng panjenengan prasasat
boten saged kagambaraken tebih wetan saking kilen inggiling langit saking bumi mekaten lebetipun katresnan kula dumateng panjenengan Kang Mas. Sang Dewi sarpo kalih. Wonten paring dawuh Kang Mas. Kula ingkang sowan. Kanjeng Adipati, Panjenengan sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula. Panjenengan rawuh saestu raos bingah raos bombong ingkang tanpa upami. Nanging kula cubriya saben-saben panjenengan Kanjeng Adipati. kados wonten pamor wonten panyuwuhan ingkang badhe pun aturaken Kang Mas. Mangke rumiyin Sang Dewi menika pepatih kula sowan. Inggih Kang Mas. Panjenengan pirsa menawi pepatih kula menika mboten saged sumerep jengantika Yai. Inggih Kang Mas. Kanjeng Adipati. Sesuk neh yen arep sowan kuwi sebawa sik saka njaba regol. Dalem sampun matur nanging mboten mireng kadosipun Kanjeng Adipati menika nembe ngendikan piyambak napa? Sing ngendika dhewe ki sapa? Lah kala Ora ana sapa-sapa kok. Ya jeng, Kados pundi Kang Mas? menika lho. Kula sampun utusan kalian Pepati lan Senopati supados nglamar wonten Giri Purba. Sajake wis ken. Menapa Kang Mas menika tasih mangu-mangu dumateng katresnan kula? Menapa Kang Mas menika tasih tida-tida dumateng katresnan kula? Kenging menapa Kang Mas kagungan penggalih ingkang kados mekaten? Menapa kula kirang anggenipun nelados dumateng panjenengan Kang Mas? Sang Dewi, Sang Dewi. Sang Dewi. Namung panjenengan wanita ingkang kula tresnani. Panjenengan pirsa. Nanging kasunyatanipun Yen nesu kok tambah ayu lho. Kula sowan Kula menawi kula menika kagungan garwa. Menawi Sekar Sumirat menika sampun dados garwa kula, ateges Giri Purba menika wonten regeman kula. lajeng sesambetanipun kalian kula menapa? Sampun nesu rumiyin. Nggih. bareng matur Jeng Adipati. Piye? Pangapunten. Mangke rumiyin nggih Sang Dewi. Linggo. Janipun panjenengan menika Linggo. jeneng nyuwun pangapunten. panjenengan kok ngendika piyambak to? Sing ngendika dhewe iki sapa? Ora ana. Lah nggih panjenengan menika wau Sik. mboten wonten sinten-sinten kok. Sliramu sak kloron tak utus sowan ana ing kraton Giri Purba. Sampun. Piye? Wes. Sampun. Wonten Giri Purba. Sampun. Terus Lajeng panglamar panjenengan pancen sliramu sliramu sak kloron iki wes kok ya diajeng
Wonten menapa? Kula menika dados benget menika Sang Dewi singken. Aduh, mangke rumiyin. Guyu. Kula nggih kepengin gemuju. Ning lak menika iki wis. Mangke rumiyin. Panglamarku. Ya, dadi ora ana ilange anggonku paring kekucah. Lah nggih. Nggih. Marang kowe sak kloron, ya. Jolot. Bayarmu saben wulane tak undhaki. Terus dina pangku Matur jawab. nuwun. Matur nuwun sampun dipun Matur. iboi. Nah, dina apa? Anggonku daup kelawan Sekar Sumirat. Daup. Jawab. Ya, Daup pripun? Wong di Menawi dinten nika Pak Rebo laire dina Kemis. Yektosipun wonten menapa menika Mas? Sang Dewi. Inggih. Panglamar kula menika dipun tampi. Boten-botenipun benjang menawi kula sampun kagungan garwa, kula lajeng lirwakaken panjenengan. Kula sampun prasetya ngantos dumugi puputing jaman. Kula badhe tansah setya tuhu tresna dhateng panjenengan diajeng. Menapa leres pangandikanipun panjenengan? Saestu. Terus kentinging dina apa? Anggonku daup kelawan Sekar Sumirat. Dina apa? Kok dina napa? Nama panglamare ditampa. Nggih jelas boten. Lah kok panglamaripun ora mawon piye? dipun tampik kok. Mbok bilih dereng napa anu panglamarku ki ditampa apa ora? boten. Boten, Boten. Ora ana paedahe. Anggonku paring kekucah nyatane kabeh mau cabar. Kabeh mau wurung. Ampun Jeng Adipati. Saestu. Wes, Liko. Ora kena dintelke. Nyuwun Nyuwun pangapunten. pangapunten Jeng Adipati. Diajeng. Menika lajeng kados pundi? Menawi kula menika ngantos cabar anggenipun badhe daup kariyan Sekar Sumirat, ateges panjangka kula badhe dados ratu ning ratu wonten ing tanah Jawa, mboten badhe kelampahan menika. Nanging kula malah remen. Tegesipun panjenengan namung tresna dhateng kula. Sampun ngaten menika to Sang Dewi. Lajeng kersanipun Kang Mas Jala Sengara kados pundi? Mesti kemawon Sang Dewi gadah cara mamris daya sedya kula menika saged kasembadan. Katresnan kula dhumateng panjenengan menika tresna ingkang tanpa wangenan. Menapa ingkang dados panyuwun panjenengan mesti badhe kalempahan. Saestu Kula Saestu, gadah Sang cara. Menapa menika Sang Dewi? Nanging kedah pitadosaken perkawis menika dhateng kula. Kula borongaken wonten ngersa jengandika Sang Dewi. Menawi panuwun panjenengan mituhu lan kersa nindakaken menapa ingkang dados kula tetep minangkani menapa ingkang cara dados kula. kersa panjenengan Sang Mugi-mugi Dewi. kasembadan jumbo Kang Kinayuh sembodo Kang Jinangka Lestari Kang Mendika KST dhewean. panjenengan dados priyantun priagung ingkang mukti wibawa ambek adil para marta berbudi bawa leksana Kang Mas Menengaten Sang Dewi. sarpa keling ingkang wonten wingkingipun panjenengan Kang Mas Menawi ngaten Sang Dewi, sowan-sowan.
menapa ingkang dados panjangka kula saged kasembatan kula borongaken wonten kesajengan ndi Kula nyuwun pamit Kang Mas ingkang ngatos-atos. kenging pan ora kesuwen ayo nderek aku Ije, monggo. Janggar Wajo. Kowe kok glandang aku nganti tekan papan kene karepmu piye Janggar Wajo? Sekar, Apa? nangis kowe. Ora nangis piye aku wedi. Ngopo kowe kok nangis? Kasunyatan aku saka Taman Kapurten tok glandangan tekan tengah ngalas kaya ngene gong liwang-liwang aku wedi Janggar Wajo. Ora semang nangis. Luwih lara ki atine aku. Lara atimu? Aku jane nggawa kowe tak gawa rene ki ora arep kok atas aku ki seneng karo kowe ora. Terus sing tok karepke? Aku arep bales wirang. Wirang sing endi Janggar Wajo? Lho aku wirang. Iki ana alas gedhe pejaten kene iki kanggo seksi yen aku disebratake saka Kadipaten Giripurba. Sing gawe wong tuamu tak kandhani. Kanjeng Rama. Pangeran Sepuh Argamane sing gawe lara atimu. Terus lupute Kanjeng Rama ki piye? Nggon ngendi coba? Arep ana maling, ana rampok, ana ing Giripurba sapa sing klambi nara aku. Nanging sing golek amung bapakmu tak kandhani. Rondo dimetengi sing gawe kudung aku. Lho ana dhuwit pirang-pirang miliar lho gawe margi wetenge wetengmu barang kuwi sing gawe kudung aku. Ana bangunan apa-apa dhuwit dilek dhewe. Aku ora tau nih. Terus perkara kaya ngene kowe kok malah nglandang aku kepara ngundamana ning ngarepku kudune. Yen kowe iki lara ati, matur kelawan Kanjeng Sinuwun. Kabeh tak aturke menawa sing bener endi sing luput ngendi. Sang Prabu ing Giripurba ki ora mandel. Ora percaya yen to aku matur yen aku ke bisa labo-labet mbrasta maling brandal sak piturute iki ora percaya. Mur pergo saka lambene bapakmu tak kandhani. Wis Janggar Wajo. Aku percaya karo kandamu. Ning saiki mbok yo ngene wae. Ben padha-padha apike. Saiki ayo sowan ana ngersane Kanjeng Sinuwun matur kabeh iki mau. Lah ning kene iki. Ning kene iki aku ngrandal kowe tak colong terus mung gawe seneng-seneng. Saking kebayatine aku balas dendam karo wong tuamu. Lho. Kok kaya ngono karepmu ki lho? Nyatane ana apa-apa kok dilek dhewe? Ana apa-apa aku sing gawe kudung? Nyatane aku saiki disebratake. Kontol kok uneke dandang-dandang kok unek kontol ning ngersane Sang Prabu Giripurba. Apa kuwi? Ya yen ngono aku sing njalukke pangapura kelawan Kanjeng Rama supayane kowe ora lara ati, lupute Kanjeng Rama wae sing gedhe pangapuramu. Kowe tak colong ning kene iki ora ateges aku seneng karo Ayu. Ora ateges aku ngepek bojo karo ki ora. Ming tak ge penak-penakan. Aja to kok ge penak-penak padha ki apa wae aku ki lho. Sithik wae ora apa-apa kanggo tamba kagoleng atine aku. Ya aja ngono mesake aku njaluk welas. Aku mesake kowe ning wong tuamu bancik-bancik. Nang diasku. Apa-apa aku wah kula Sang Prabu kula. Ngono kae wong tuamu. Ning nek
perkara iki aku tok dianggap luput uga. Aku yo ora gelem to. Wong iki lupute Kanjeng Rama kok Saiki aku wae. tok diluput. Nek saumpama sing di lakoke kaya ngono iki kowe. Kowe sakeh labo-labetin Giripura ning ora ana apa-apane, ora ana upahe. Aja maju. Ya aku upahe kowe kuwi. Ora ketang aku ora seneng karo kowe tak atuk-atuke kok mesti dadi seneng. Mbok wis timbang kowe ya ora tresna karo aku semono uga ora tresna karo kowe. Saiki teko aku culno, kowe nang ndi ya sak karepmu wis. Sekar. Apa? Yo ning kene iki. Ning kene iki aku arep mutahke apa kang dadi unek-unek. Mutah-mutah kok sak nggon-nggon. Ayo nek kowe gelem nampani ora apa-apa. Rasudi. Kar, Napa? rene to. Ora usah mingkar-mingkar. Nek aku tresna karo kowe aku mesti ora bakal. Jane aku ki ora tresna karo kowe. Aku wis kandha. Yen aku arep males ki loro atine aku karo bapakmu. Lah kene ya kowe wae ora tresna karo aku, sak apa meneh aku? Ngene. Kon ngadani kowe ora ya. Ini, nek kene ora ono kejeglungan macan, pangan macan. Kene lho. Opo? Aja Kar. ya. Janggar waja. Ngene wae. Ulasane aku to. Ngene wae. janggar waja. Kok saya suwe mesti seneng. Wah, wis teko dikulinakake wae. Lah aku ki tangane ya rada alus. Iki ngapa culno ya? Culno. Aja Ah, ndeleng Sam. aku kaya ngono tak wedi. Taman loro asmara. Apik to? Ya apik munggo kowe. Mring slirane Mas Wong manis. Rikmo mama ngembang pakung. Kaya ora ono wong liwat siji wae. Jangan mangulat. Jangan waca. Iki piye? Aja ya. Irung manglir lentir kuning. Ora. Tolong. Iki piye ya? Katon kuning moyo-moyo. Lir pindho kari rati. Jangan Sekar. waca. Iya. Ning papan kene iki ora ana siji loro tempat coba mung aku karo kowe. Aku ngerti jangan waca. Kowe aku dadi tumindak kaya kene mau mergo apa kali bapakmu. Nek bapakmu ki ra kaya ngono ora lakon aku dadi nyiksa marang apa. Seneng yo. Saya suwe. Ayo, Sekar. Sekar. Ayo. Kowe ki yo ge ngopo to ya mbokmu? Lah ya saking senenge to. Atase saka desa yo iso macak sing kaya ngene glowing kaya ngene iki. Eram gumun aku iki karo kowe iki. Langka lho wong wedok kok ayune kok ya iso ngemut sokle ngene iki.
Mbokmu, Apa? kowe kuwi nek macak-macak mbok yo sing lumrah. Lho kon lumrah kepiye Nek to? macak-macak mbok yo sing genah ngono kuwi. Wong Ora to- ngisen-ngisenke wong lanang. Lho aku ki ibu-ibu sosialita lho. Awang arep kepiye-kepiye kanca-kanca nganggo wedak pon, aku nganggo wage kliwon. Malah tekan pahit barang tak nggo. Obat. Nanti raine bodal badil gak salah wedak to aku ki. Lah wong wedak sak pabrike kaya dienggo kabeh ngono kaya. Iki malah aku bar operasi dodo iki. Oh Iki alah. jenenge operasi ki ora silikon nek aku ki. Mbokmu, Cutok. mula ya mula. Apa? Aku ki entek-entekan to leh nyambut gawe golek duit anane kowe ki mung ge seneng-seneng. Kowe ki senengane kok pinginan banget lho kanca-kancamu kowe Monggo. pengen apa kuwi mau? Apa kuwi? Cutok. Apa kuwi? Susune subal kathok. Masyaallah, masyaallah. Apa durung aku ki gak arep nganggo behel. Bareng aku ning nggon tukang untu ki behel ora nyandak yo arep tak ganti anu tralis masjid. Jan ora pokro kuwi ngisen-ngisenke kok Apa to? ditralis barang iki ditralis barang. Lho ngono ya. amen nganu to ketok le gayi to. Nek kaya ngono kuwi mumeti wong lanang. Alah mbok nek mumet Ya. sesuk nek karo aku rasa gondas. Wong aku ki mong sok apa mong gor wong sak buruh. Le lumpuk-lumpuk duit mong ya ora sepiro. Kowe iki kok malahane boros senengane ngentek-ngentekake Mongko aku golek gumun aku iki tak kan. disuntik anu janggute karo cumure nganggo solihin. Apa? Solihin. Kok solihin ki lho ya. Asing kondang-kondang kae solihin. Sing nganggo silikon. Wong kaya lenjah gumun. Nek kowe payu meneh aku to sing repot. Ah wong gak lenjeh kaya ngene wis ra meteng kok. Aku metu Gumun njaba aku Taman ngerasa. Sari iki kirek ra Susah, jegok. susah. Dadi wong lanang susah Susah nek rasa terus mumet. yo. Nek mumet dhe bojo sesuk ora sanggo sirah wae. Rasa nggur malah medeni wong kaya demit. Iki kok bojomu oleh kenes banget to iki. Alah. Ndara, ora pareng ora sopan iki gek ngopo to ya kowe? Mbokmu. Ngunggahke lho angel ra karuan. Oleh kenes banget. Jeh. Injih, ngaturaken menika sugeng rawuh Ndara Sekar. monggo, sugeng Injih, lenggah. jan ayune moblong-moblong. Kula tak nginggilke nek teng andhap kok sok kecocok. Mbokmu. Nek abdi ki Nek ana timur isor. ki jan koyo pecah-pecah iki. Ora pareng ngono ora sopan. Oke. Kene, dodok. Ora apa-apa, Dik. Ora kangelan apa piye? Enter semak plek. Sing sabar lho Aku jan mbokmu. seneng mbokmu. banget ana ati cah. Injih. Sekloron iki nek upama ora ana ati sak kloron itu, Pripun? atiku susah. Loh, Lah dene iya. yo. Nggih karang iya Taman Kaputren niku butuh sing ora waras kaya kula niki nek waras kabeh niku njora ora anu kok mboten anu mboten rejeh Ora kahanane iki niku. gawene Jan serampung boh to. iki kok bojoku iki jan. Bar nandur Saupama lombok. Kanjeng Rompok ing ngesake daharan unjukan wis kabeh cuma Sampun. Piye mau kowe sing resik-resik barang Dadarane kuwi? sampun wonten wah kula campur dadi gado-gado. tak kandhani. Nggih. Ki ana perlu wigati banget karo kowe. Inggih. Ije. Pripun menika, Ndara? Aku bingung lho, Lek. Ah mboten usah Wigati menapa nika? pun. Saiki akeh raja penglamar sing padha seneng karo aku, njur aku piye rek kudune ngladeni kuwi. Raja-raja menika kathah ingkang nglamar. Iya to, Lek, njur Raja piye? gula, raja. Kok raja gula ki lho? Napa? Ora mbok kowe wae sing Sinten? engko Kowe dadi iki kok wong bojone ora ora mudengan apa-apa. banget to, Mbokne? Lah nek kula ngeten nggih purun mawon ning mriku niku doyan apa mboten? Ora pareng ngendika ngono ki lho ya, sing sopan kaya. Maksude ki akeh sing tresno, akeh sing seneng. Kok Nggih. raja gula barang ngono kok. Ingkang nama tresna menika rak nggih Iya. naminipun Wahyu. Mongko wujuding tresna menika peparinging Gusti nggih ampun pun peksa. Oh nggih. Iya. Sedaya menika Mergo katon ngene ya, nglampahi tak kok. kandhani wong Nggih. seneng. Nggih. Pripun, Ati Ndara? siji pawitane wong loro dadi siji. Nggih. Nggih, Lah iya leres. to, bab katresnan ki ora kena dipeksa. Mboten saged dipeksa menika. Lah iya to. Inggih leres. Lah kersane panjenengan dos pundi menika, Ndara? Hawane kula kok ngantuk Aku mawon. bingung. Bareng ngendong wau dalu. Loh, Oke kena ngopo to mbokmu? Oh, wong wedok kok ngendong, mboten Wong Dik. lanang, Nggih, aku sing ngendong mau Lali beli kok ya. Kadang yo sok nglanangi barah kok. aku kok ya nganu ya. Pripun? Kowe iki ngaten. Kena ngopo iki?
Ngantuk. Aku kok ya dadi iya ki opo. Aduh. Mengarak rak ngantuk wae kok angel mingkem. Dewi Sekar Sumirat. Kowe wis wani nampik panglamare Kang Mas Jala Sengara. Ditenono. Aku bakal gawe ontran-ontran ning kraton Giripurba. Si Ratu Jem ya Dewi Sarpa Keling bakal lumebu ana ing ragamu. Muga-muga kanthi iki wirange Kang Mas Jala Sengara bisa tinamba. Iki ra krasa ta. Dara. Dara. Kok sari ngandhap lho, Dara. Dara Putri. Sik, mbokmu, ana apa iki? Loh, iki Bendara Putri ki Dara. kenging napa, Ndara? Kok sari ngandhap? Loh. Mbokmu, kepiye iki? Kok gilani ta iki? Kok malah Waduh. Loh. Kenapa iki? Loh. Emot. Ndara. Sik. Boyo sing emot. Tobat iki mbokmu ki kepiye ta? Kula menika. Loh. Ndara. Wedi kok ngene. Aduh, piye to? Aduh, piye to? Ana piye iki? Enten bengok-bengok. Hei, ana apa? Monggo. Iki ana apa kok dadi malah nangis tangisan. Monggo Gusti Prabu. Ana wong nguyuh durung rampung kok malah wis tulung-tulung ta kowe iki ngegat-gati wae. Ana apa, Mbak? Nggih. Paman. Kok Rene. Kowe iki kok ya Kowe bojomu ki nggih wong lali ra kulino kok. kowe iki kok rumangsaku kaya wong arep adu jago wae. Pripun ta? Dadak arep silah. Rada mundur. Nggih. Kowe kene wae. sing kene kowe. Hah? Kene kowe. Nggih. Sak matur kene. Sing cetha. Le matur sing cetha. Iki ana apa putraku kok ora ana ing sajroning Taman Sari? Kala wau menika ingkang putra rak sare. Ya. Bar sare menika ungu langsung gumujeng piyambak. Nggih, ngoten niku. Ya mesti seneng. Gujeng Nggih, dhewe. ngaten kok. Nggih. Kaya ngono kuwi mau ki kaya ngono Oh iya, kuwi. nggih ngoten niku wau. Nggih. Ning gujenge kuwi karo nyuwara ngendika apa? Wah, Mboten kok. Nyun pangapunten menika Wah, Gusti wau, Prabu. Mau ngendika muni piye mau? Muni piye? Kramas. Kang Mas kalih kula niku. Nggih. Terus Wong uyak. boceki bojo kula niku kramas. Malah Kang Mas. Ngerti ku kon adus. Ora. Kang Mas ngeten. Nggih, Paman. ngoten niku, nggih. Injek Cetha kula. yen putrane ingsun gerah ewah. Niku dereng wonten. Lho kasunyatan njuk ature mbanan paman kaya ngono kok. Nggih, dereng wonten Cetha. kasunyatanipun. Nggih mau bukti seksi kula wong. Tenan? Nggih, leres ngoten niku. Tenan nek kowe iki lho, Kusuma Dewi Sekar Sumirat Nggih. gendeng. Ah wong kaya kados sing umat niku. Nggih, menika kedahipun
pun padosaken Yen wisata nganti menika. kedelarung Injih, mengko injih. gawe kuceming asmaning sun. Saiki ngono wae. Leres menika. Sok sapa kang bisa ngusadani putrane ingsun Sekar Sumirat mengko tak paringi ganjaran. Oh, injih. Sinten kemawon? Iya. Oh, mboten mawas derajat pangkat? Ora. Mboten mawas jaler napa setri? Iya. Nggih. Kula ingkang Mboten sowan mawas- sinuwun. Oh. Ana, minggir. Gurung wae nggone ingsun rampung ngendika ana pasowanan Injih. bocah bagus. Nggih. Nggih kayane nom-nomane niki rada bagus. Ning kok sandangane kok le ora pati apik. Sapa kowe? Pareng matur sinuwun. Iya. Kula ingkang sudi asma Mastani. Kula Tejo Kesumo sinuwun. Tejo Kesumo. Injih. Baleni sapa jenengmu? Kula Tejo Kesumo. Tejo Kesumo. Omahmu ndi? Kula menika tiyang kabur kanginan. Wah, cetha meng arek golek pangan iki. Kok sik Wong ora dhisik. duwe iki. Mangke rumiyin paman. Kersanipun rampung lan wijang ngenipun matu. Nggih, niki gak enten perkara sing ruwet sing wigati kok manyelo-nyelo wae. Mbok menawa mengko malah dadi padhanging sakjroning kraton. Oh, nggih, Bocah nggih, bagus, Tejo Kusumo. Rada maju. Injih, sampun cekap wonten mriki kemawon sinuwun. Kowe wani miyak ana ing sakjroning pasowanan ning sakjroning Taman Sari. Injih. Darbe perlu apa kowe? Kula menika namung mireng Mbok Bakul Nambiwara menawi wonten sayumbara ngaten sinuwun. Iya. Lajeng kula sowan wonten ngersa dalem mbok bilih ing samangke kula saged ngusadani putra dalem. Ngono cetha. Sayembarane wis tekan nggon desamu. Injih, sampun. Kepengin melu ngleboni sayembara. Injih, leres. Alah. Nyur sing arep nggo pawitan ki apa meng cah desa. Paman, Kula. Injih mangke kula. rumiyin. Injih. Tejo Kusumo. Injih. Bener apa kang dadi aturmu? Putrane ingsun Sekar Sumirat nandang gerah ewah. Wusadanana yen pancen kowe bisa ndak paring ganjaran. Saiki upadinen wis ora mapan sakjroning kraton. Injih, menawi ngaten Sakura. nyuwun tambahing pangestu kula sagah. Oh ya. Wis kana goleki. Mbok menawa mbanan paman mengko bisa nuduhake. Oh nggih. Oh, Nggih. Nggih, punten Nyuwun dalem pamit. sewu Gusti Prabu. Nyuwun pamit. Dereke kono. Halon. Ngaten Injih. raos sing manah kula menika kok mboten patosa pitados kalian paune Tejo Kusumo injih. Lajeng kersanipun paman Kula tak Pangeran Sepuh. ngamping-ngampingi. Oh ngaten. Nggih. Injih. Mbok menawi mangke menika anggenipun tumindak kok radi anu ngiwonengen ngaten kurang saged ngimutaken. Langkung prayogi paman. Injih, injih, injih. Monggo Injih. nderekaken paman. Nggih, bareng kula badhe sumusul menika injih. Injih. Muga Tejo Kusumo bisa ngusadani putrane ingsun. Yen nganti kedelarung mesakake banget Kakang Patih. Derekno aku manjing ana sakjroning sanggar pamujan minta sing Bathara supaya putrane ingsun paliya temahing jati. Kowe jejeng wong lanang aja mung wani karo wong bocah wadon wae lho. Tolong ki sana. Kowe iki kok dhisik. Hei. Iki lirik kepiye to? Kok
kok dadi sak geleme dhewe iki piye iki? Jane kuwi kan luwane ngendi to? Mengko dhisik kene. Kok dhisik lho, mengko dhisik. Kowe aja tumindak Adigang lan Adiguna. Aja kok anggap kowe iki dadi wong lanang sing ngendelke kanepsan sing kaya ngono kuwi. Apa? Kisana, nyuwun pitulungan. Iya. Aku njaluk Piye? pitulungan. Sing kowe kan meneng kene karo bojone kok malah nel-nelan ning kono. Bojo. Sing kandha bojo ki lak ya kowe to. Apa? Aku Joko Susilo. Oh, sus kowe kuwi. Saka ngendi sus? Wis rasa dadak kowe kepengin ngerti aku saka ndi? Lho, wong aku ki ning kain papan kene karo bojone kok dadak ngalang-alang. Nek pancen kowe iki bojomu tenan, kenane apa dheweke ora gelem ora? Saiki ngene sila. Ning papan kene kuwi jane arep ngopo? Arep golek mati apa piye? Loh, aja kegedhen ati kowe. Aku mung kepengin ngerti. Nek pancen kowe iki bojomu tenan, kenane apa ning tengah alas kowe dadak dibojong-bojong ora? Nek saumpama perkara iki tak omongke karo kowe. Kowe iki ora ngerti perkarane aku karo bocah kuwi. Ora mudeng. Loh. Wis ora ana gunane. Ning kenane apa njaluk tulung? Saiki serakakean rembug. Sing baku nek pancen iki bojomu, kenane apa bojomu kipo-kipo ora gelem karo kowe? Kowe bocah manalen kan. Janggarwaja. Wis to, nek kandha ki sing tenan aja lames kaya ngono. Sing aku dadi bojomu iki kapan? Nikahan gak mau kok ora ngakon di mana bagus ora setelen ngono. Janggarwaja. Saiki ngene. Tak kandhani. Wis ora usah perlu kok kowe ngoyak-oyak nek kowe pancen wani karo aku. Saiki ngene sila. Aja meneh kok mingkul kowe. Mbok ana wong papat wong kaya kowe lho, iki lho. Oh. Gampang ora bakal gigit. Yen kaya ngono kowe wani tenan karo aku. Oh, nantang kowe. Oh, titenengno ketiban kepelku. Dengar, aja nang kene kowe. Lunga. Wah, Sesuk. Shit! Hit! Shit! Hit! Ja! Shit! Ja! Shit! Shit! Hit! Yes! Hit! Hit! Shit! Shit! Yes, saiki. kene ya mang semono banggamu Janggarwaja. Saiki wis dadi bandan wis ra kakeang polah. Rasakno kowe saiki. Tobat to Janggarwaja. Tulungi aku kowe. Jangan aja. Tobat wae durung kok njaluk pitulungan iki lho. Aja rumangsa kowe wong sekti Mahambara. Nek pancen kowe iki ora nglenggono luputmu. Ya wis. Saiki kowe nek ketiban kepelku. Aku tak ngomong. Apa? Sampun, aja. Saumpama kowe ki ngerti perkarane mesti kowe ngrasake larane atine kowe. Aku kowe ki ora ngerti perkarane kok plang wonten ora ngerti. Ora. Mong aku ki ndelokke kowe karo bocah wadon kok kaya ngono kerase lho. Ayo ketiban kepelku kowe mesti tekan. Aja tok pateni Janggarwaja iki Jaka Susilo. Karepmu kepiye? Aku nyuwun, aku njaluk. Lho wong kaya ngene iki bakal Sekar. rusak pelatan yen Sayene. tekan ning pati tak kandhani. Joko Susilo bakal mateni karo aku mergo ora ngerti perkarane. Aku pateni nang kene semanut, pateni nang wis sampurna. Janggarwaja. Aja cilik atimu. Jaka Susilo. Piye? Mangerti ya? Janggarwaja iki nadyanto karo aku sak genawi. Nanging iki bisa ketanda bukti ana ing Giri Purba mengko. Menawa ontran ana ing Giri Purba Janggarwaja sing mangerteni. Yen pancen ngono saiki dirangket bebarengan disuwanke Bener sadalem. kanamu. Wis Ayo ayo. Janggarwaja, anu tak suwanke. Ayo Jaka Susilo. Sama kok lalu.
Loh, Kang Mas. Piye to? Loh. Sik. Jenengan menika terus pundi to Panjenengan Kang Mas? dos pundi to, Ndara? matur emot ta. Emot, Ndara, emot. Kula menika tresna dhateng panjenengan. Nggih. Ananging kleru nek kula niku sanes. Mbokmu Iki kepiye? Kang Mas. aja to. Ora pareng. Pun. Nanti kandheng. Lho. Iki piye iki? Mbokmu Kula tresna Kang Mas Penggalian. Jolo Sengara. Panjenengan tresna dhateng kula to Kang Mas. Saestu Pripun to? to Kang Mas. kepiye nek kene wonten mriki Panjenengan namung niku kula. terus pundi to Kang Mas? Mangke riyen. Kok malah wil-wil. Aduh, Kok ora kene. Kok malah pun. Kang Emut. Pun, Monggo kula aturi emut, aturi pinarak Dara. riyen. Pinarak riyen. Panjenengan menika tresna dhateng kula to. Kula menika tresna saestu dhateng panjenengan. Panjenengan menika terus pundi to? Mbokmu iki katani iki kene. Iki lho ora mbakmu mbokmu. Sanes kula niki lak. Aduh, mangke riyen. Mbok Jenengan niku kleru Mbok ampun mriki kalih kula. Tresna. Tresna. Nggih. Tak jagongi ngene. Tobat. Ki Ndara sekar dadi kaya ngene to kok dadi kaya mengkene kepiye. Panjenengan tresna dhateng kula to Kang Mas. Ini aja pecah. Kados pundi raos pun panjenengan Ndara. tresna dhateng kula menika. Tak Mangke riyen. Ampun ngoten Ndara, ampun ngoten. Mriki. Jumeneng. ning panjenengan tresna dhateng kula to. Mbokmu. Dadine Terus pundi kepiye? panjenengan tresna dhateng kula to. Aduh. Saestu kula tresna lair Ndara. batos kula tresna dhateng Iki panjenengan. kepiye mbokmu iki? Alah. Panjenengan Tadi kok kaya nandang mengkene gerang. to ya Allah. Gusti. Sing sabar ki. Saestu kula tresna dhateng Ingkang sabar menika Ndara Sekar. Dos pundi menika? Jajal. Madhep mriko. Jajal, nika sinten? Kusuma Dewi. Gemujeng terus ya. Kang Mas Jolo Sengara. Panjenengan tresna saestu to dhateng kula to Kang Mas. entuk ning dhateng panjenengan. Panjenengan diklemi Kang Napa? Mas. Akeh kok Saestu ngomong to Kang Mas. gujing kemawon. Nggih ngoten niku terus niku kok gemujeng terus ngoten niku kok. Panjenengan lho. Kula nggih bingung kula niku. Kula tresna Tejo Kusuma. Wis ngerti dhewe ta kahanane? Lah, Kula tresna saestu lho. ora pareng. Nggih. Wis tuh. Anu, Kusuma Dewi mboten pareng kados mekaten. Aduh, iki yang ngopo ngono? Iki lho. Lah. Aduh, ana pangeran sepuh ingkang minulya kok. Wah, kok nggon kono to ya? Nggih. Sing Niki sak sing kenging menapa niki? arah kok ya ora apa. Sengara. Kok Jolo Sengara. Pundi to Kang Mas? Pripun to? Anu ngene wae. Nan, Aku kok suwe-suwe nek ngrasake melu ngene. pripun Wis, rasane? iki iki Tejo Kusuma kuwi. Terus pundi Kandamu sagong nambani to? Tambanono mongso borong wis. Ya, dhewe ditinggal. Nggih. Wis mongso borong. Kang Mas. Wis sakarepmu tresno karepmu. Yo nang pukuran. Wis. Kang Mas. Mangke rumiyin Ndara Putri. Panjenengan tresna to. Mas. Kang Mas, jenengan kados pundi to? Den Ayu kok Sinten-sinten? melas. Mboten enten sinten-sinten. Melas sanget raga panjenengan kok ngantos kados ngaten. Saestu tresna lho kula. Panjenengan tresna mboten?
tresna ta? Mugi-mugi kula saged ngusadani anggenipun panjenengan menika nandhang sora Kula tresna lho panjenengan menika dos pundi to? Saestu. Nggih. Enjih kula badhe bareng usada. Agar rumiyin kula papakaken rumiyin. Panjenengan menika lho. Piantino bagus banget lho panjenengan menika. Abot. Kang Mas. Panjenengan menika lho. Kang Mas. Panjenengan saestu Kang Mas. Kula tresna Kang Mas. Kula tresna panjenengan Kang Mas. Jenengmu sapa? Yen ora kepengin lebur dadi aku. Sapa? Tutu karo aku. Setan alas kowe. Iblis kowe. Kok melayu-melayu. Pripun? Wis. Jeng pangeran sapa? Kayak Tejo Kesumo kae. Pripun? Kok mlumpat pager cincing-cincing. Wah, Mah kecantol. Engkang pundi? Wah, makanya kecantol gethek. gangsang kayak jane ngoyak sapa? Wah, kuning-kuning campur abang. Nah, lho. Iki lho, bendaramu. Aduh. Sare malih. Aduh, Kesumo Dewi. Ah, nika Gusti Kesumo Putri. Kesumo Dewi Sekar Sumirat. Monggo. Monggo. Kula sinten? Nggih, lenggahipun. Lenggah Yen ingkang Nggih ta? sketsa mriki. Sapunipun lenggah. Aku kok mau ngletak ning kene iki ngopo to, Lek? Sare. Lah jenengan lak sare to. Kula sinten? Panjenengan Eyang. Arga manik ta? Nggih. Mboten pangling. Boten. Kula sinten? Piang Kang Cakil. Nah, nek kula sinten? Maca kaya ngene kok isih cakil wae. Duh. Aku kejane kena ngopo to, Lek? Nggih, waspada sanget panjenengan menika lho. Napa to kula? Anjen menika kok tasih Mas Tani menika lho ingkang abdi kok cakil lho. Rembes. Nomo Nyi Rembes Oh, Nyi Rembes. Rembes Monika. Lho. Oh, Nyi Rembes dadi saiki ganti to iki. Rembes Monika. Menika ngaten. Inji dos pundi ya? Kesumo Dewi Sekar Sumirat kala wau menika estunipun panjenengan menika nandhang gerah. Nggih. Kula. Nggih.
Gerah estu, gerah Saestu menika. estu. Gerahipun menapa menika? Gerahipun menika guyu dhewe Nggih nggih. kumujeng piyambak jenengan Nggih niku mboten ngendikan eling. Nek kaya ngene yo piyambak. ngisen-isenake yo lek yo. Nggih, Menika saestu menapa cethanipun ya? nggih. Cethanipun panjenengan menika gerah. Nah, ngoten niku. Owah, nggih Owah. to? Inci. Nggih. Pamangka mboten namung gumujeng, mboten namung guyang-guyu, panjenengan menika ugi melajar mereka mriki. Lah menawi Mboten ngagem busana. Nah. saestu ngoten menapa niku. ya? Injih, panjenengan Lingsem kula ya. nggih mila Kumujeng saking piyambak menika. jenenge Nek yo ora Nggih, nggih. ngelingake ke Lah piye to? eling kita putih to lah. Ning menika sampun mantun ta? Sampun, sampun sak Wis, menika. Nggih, nggih matur nuwun menawi sampun mantun menika tegesipun kula anggenipun ngusadani panjenengan menika nggih wonten bukti nyatanipun. Wau panjenengan ta? Heeh, to ngono. Dados panjenengan ingkang ngusadani gerah ewah kula menika ya. Ya injih, sinten malih to ingkang sampun kondang wonten Giri Purba menika. Oh, perkawis menapa kemawon waton tasih wonten arga manik rampung. Paling ngaten panjenengan menika nggih digdaya nggih ya. Oh, angke pokoke mboten namung digdaya lairipun ya, awakipun batin kula nggih digdaya. Nggih. Mila ngaten nggih. Nggih pripun? Anu gandeng ingkang Rama menika sampun paring dawuh. Sok sintena ingkang saged ngusadani panjenengan badhe pun paringi ganjaran. Nah, kula ajeng nagih. Arep melu entuk ganjaran ora? Nggih. Derek. Kowe melu to? Nggih, Iya, nggih, ngerti. Monggo menawi ngaten kula sowanaken wonten ngarsanipun ingkang Rama. Nggih, Yang. Matur lho, matur ingkang ngusadani menika kula. Nggih ta? Kula. Nggih ta? Nggih ta? Nggih. Monggo. Tadi bojoku. Ning mengke kula dibagei lho. Aja kuwatir. Nggih. Kok nek aku wis kelakon daup, Nggih. Ampun Kowe wong supir nggih. kalih kula. wis mulya. Jenengan pun Heeh, mulane. Ayo dari aku. Pakmu. Aku gendong. Ayo. Gendong. Iya to. Angel. Parmat Kanjeng Adipati. Piye? Kula menika mireng pekabaran menawi Dewi Sekar Sumirat sak menika saweg nandang gerah ewah. Gerah Bener. Lajeng panjenengan kok malah mesti kemawon pangangkah panjenengan menika mboten badhe dados kasunyatan Kanjeng Adipati. loh panjenengan kok malah gujeng menika gerah ewah lho Kanjeng Adipati. Lanjut nek saged mantun. Nek mboten mantun. Kok mboten lingsem. Kadosipun mboten pantes menawi badhe panjenengan pundhut garwa Kanjeng Adipati. Terus saiki wis ana sayembara. Sapa kang bisa ngusadani bakal kaganjar Sekar Sumirat ngono? Nggih. Mesti wae aku kang bisa mupugiri sayembara. Ngerti ora kowe? Lagi kok Kabeh iki mau pancen aku kan golek cara Sekar Sumirat gerah ewah. Aku kang bisa ngusadani kelakon sedyaku ngregem kraton ing Giri Purba. Nika ateges panjenengan ingkang damel Sang Dewi. Aduh, Kang Mas. Panjenengan atur ketiwasan Kang Mas. Dimas.
pancen Menapa Sang Dewi? Wonten dadosan menapa menika? Wonten ingkang Saiki pancen wis damel parigawe pakaryan kula. Anggenipun ketir nek kula lumebet wonten raganipun Sekar Sumirat Kang Mas. Kentir tenan. Kula nyuwun saiki wis nyuwun pangayoman lan nyuwun sabiyantu Kang Mas. Wonten pawongan ingkang ganggu gawe. Leres Kang Mas. Lajeng sinten menika? Kula mboten saged nandingi. Lajeng menawi panjenengan kemawon boten saged nandingi menawi kula lajeng kados pundi menika. Mugi-mugi Pundi menika Sang Dewi. mugi-mugi Kang Mas ingkang saged ngayonaken yuda Kang Mas. Kados pundi. Sapa iki? Ora tatanang lumbu ana ing Aku kadipaten. Sapa kowe? Tejo Kusuma. Tejo Kusuma. Duwe perlu apa? Arep takon kowe duwe perlu apa? Semingkir. Aku ora butuh. Semingkir. Iki papan dunungku. Malah sing kudune semingkir kowe. Oh, aku ngerti. Dadi kita pawongan kang jugarake kabeh kang dadi sediaku. Kula wonten wingking Kang Mas. Piye? Adipati. Kanjeng Adipati. Oh, Kanjeng dadi Adipati. kowe kang dadi ontran-ontran kan gawe rerusuh kahanan iki. Kowe to. Oke rumiyin. Kanjeng Adipati. Sesek. Sesek. Dipun kiat-kiataken Kanjeng Adipati. Aduh. Ayo. Kowe tak rangke tak suwanake. Kosek. Yo. Kowe kudu gelem dadi seksi lan kowe kudu gelem dadi bukti kahanan iki. Aku Ngerti? njaluk urip. Yo. Yo. Ayo. Nggih. Kosek iki aja kenceng-kenceng to. Kosek. Aku tulung. Ayo. Aduh. Ayo. Ingkang Ya. atos-atos Kanjeng Adipati. Iya, kabeh mau pancen aku kang jalari ning aku. Manut. Iya. Ayo, manut. Nggih. Ayo. Nggih, monggo. Monggo Kanjeng Adipati. Monggo. Muri kene muri. Yo, Manut aku. Manut. Dodok. Nggih. Bakune aku aja kok percaya ya. Iso manut aku. Ayo. Pareng matur Gusti Prabu. Injih. Monggo. Nika kula nderekaken ingkang putra Kusuma Dewi Sekar Sumirat sak menika sampun mantu. Bombong rasaning penggaling sun. Putraning sun kondur ana ing kedaton saiki wis paliya temaing jati. Menika rikala semanten panjenengan dawuh kalian si Tejo Kusuma. nggih. Dasare lare dusun. Nek dipatrapi gawean nambani mlayu. Pendidikan jenengan nika leres no. Lho, ana bukti ana seksine kok ya aten Gusti Prabu. Estunipun ingkang saged ngusadani ingkang putra menika kula. Saestu Paman. Nggih, napa kula menika Tenan, Po? pantun goroh kalian panjenengan. Matur menapa wontenipun? Kang bisa musadani sliramu Eyang Arga manik. Nggih, kula. Dani nggih eyang menika. Iki. Nyatane. Nggih, mongko ingsun kang wiyos
pangandikan nalika semana Jumbuh kalian sayembaranipun ta? Panjenengan badhe ndhawuhaken sinten ingkang saged nusadanilah kula menika. Kula kang sowan sinuwun. Dampyak. Pangapunten. Kowe iki wis minggat ngopo? Bali meneh. Kula aturi lenggah paman. Injih. Sampun ngaten menika Kanjeng Rama. Kowe kok malah bebarengan karo Jangkarwaja iki ngopo? Injih. Sekawit Jangkarwaja menika nglandang dumateng kula. Menapa Kanjeng Rama mboten prisa menawi kula menika linggih saking kaputren? Oke, lelakon sing dumadi dadi aku ora mangerteni. Lah menika, wah punten dalem sewu menika Gusti Prabu. Jangkarwaja mawon nglandang anak kula menika dos pundi? Ning kasunyatan Jangkarwaja saiki ngabiyantara ngersaning sun. Mbok menawa ana wigati kang bakal diunjukke. Jangkarwaja. Maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa kok dampyak nganti putrane marang paman Argomani. Malah ana pawongan uga kang ngabiyantara. Inggih. Lepat nyuwun lumuntring sih pangapunten dalem sinuwun. Janipun lelampahan kados ngaten menika dedeh kula ingkang damel. Lho. Nalika semana sliramu ora tau sowan ursane ingsun. Paman Argomani ngendika yen sliramu gawe dertah ana ing jabaning rangkah. Punten dalem sewu sinuwun. Wonten ing Argomani menika kathah brandal maling ngecu namung ingkang saged mirat menika kula. Lho, Dede Ki Argomani menika. Rawaton. Namung kasunyatanipun Ki Argomani menika matur wonten ngersa dalem. Anggenipun saged mrasta rusuh menapa kemawon piyambakipun. Namung kula neka namung kangge wadal. Kula labuh lapet wonten ing ngersa dalem menika mboten wonten ginanipun. Kuwi mbiyen tok sepisan. Paman, kersanipun rampung nggenipun matur wonten ngajeng kula. Namung sedaya menapa kemawon labuh lapet kula wonten ngersa panjenengan dalem dipun kaanggep lepat. Ngono. Ingkang ndadosaken dertah wonten kraton menika saking pangandikanipun Ki Argomani. Menika ndakwa dhateng kula. Kula ingkang kadakwa dados ngono ta. resah wonten ing Argomani. Ya. Paman, Injih kula. panjenengan menika piyantun sepuh lho. Injih. Yen ngendika menika tinulat dhateng para narapraja lan kawula. Lho kok dados unjuk aturipun Jangkarwaja kados ngaten? Cethanipun panjenengan menika ingkang damel ontran-ontran wonten ing Argapura. Boten watun kula kok. Menika namung ingkang gadah panguwas menika panjenengan dalem Kula sowan sinuwun. Akeh banget kang padha sowan. Malah durung nate adu arep marang pawongan sing kae. Lho, iki nom-noman nalika semana kang mupu Girpatembaya. Tejo Kusuma, injih, leres kula. mlayu. Tejo Kusuma. Injih. Sliramu isih wani ngabiyantara saningsun. Lho lepat kula menapa sinuwun? Lho, Kok ngendikanipun kados mekaten? ngendikanipun Pangeran Sepuh, sliramu ora bisa musadani putraning sun. Iki kenangane ngopo sliramu malah dampyak-dampyak pirang-pirang padha ngadhep nang kersaning sun. Wigatimu apa? Injih. Pareng matur sinuwun. Kula badhe matur mboten ngagem tadhe ngaling-aling. Namung kula kepengin matur menapa wontenipun. Ya. Ingkang saged ngusadani putra dalem menika boten wonten sanes kula sinuwun. Loh.
Ngawur kowe iki. Menawi sampeyan dalem kirang pitados, menika wonten bukti seksinipun. Matur, ora matur. Tenan apa? Injih. Leres sinuwun. Sedaya ingkang damel reka putra dalem menika gerah ewah. Kula. Kowe. Kula minta sraya Jem Sarpa Keling lumebet wonten angganipun ingkang putra satemah ingkang putra gerah ewah. Menika kula, reka daya kula. Oh, dadi kowe sing gawe to. Oh, dadi panjenengan dalem to. Ing dados kula gerah ewah niku panjenengan dalem. Cukup, Paman. Nggih kula. Ngendikanipun panjenengan saged musadani putra kula. Ah, kasunyatanipun ngaten ingkang putra menika tasih kantaka. Lah, mangke nek kula nengke mawon rak suwe-suwe sama kula kuwatir nek bablas. Ning kasunyatan unjuk ature wis ana tandha bukti. Angkah kula menika menawi kula ingkang damel reka ingkang saged ngusadani kula lajeng kula saged nggarwa ingkang putra ngaten. Paman. Kenging dipun westani yen sakmenika Cidra Kang Binuka panjenengan menika. Anu ampun ngaten. Jangkarwaja sliramu tak tetepke dadi senopati meneh ana ing kedaton. Ngaturaken kula ginyuwun pangapunten mbok bilih ngersa dalem tasih paring pangapunten kula sampun dipun paringi pidana ingkang awrat nggih ingkang sin. Rehning kowe wis dadi ngaturake tandha bukti ana ing papan kene enteng hukuman. Atun mbah. Kula ampun dipun Paman, nggih. panjenengan kedah kula paringi pidana. Lebetaken wonten ing pakunjaran. Nggih. Ampun. Kene tak kandhani rada maju. Injih, sampun wonten mriki kemawon. Rehning sliramu kamu sadani putraning sun. Saiki paluya temahing jati sliramu tak dhawuhake marang putraning sun. Injih. Jumeneng Sendika nglakoni ana ing sinuwun. Kraton Giripura. Lah iki ana pawestri karo pawongan iki. Bingung rasaning penggaling sun. Tenane sliramu sapa? Parang matur Kanjeng Sinuwun. Iki anak kula. Oh, putra panjenengan, Paman. Nanging sinaosa kula menika putranipun Kanjeng Rama Pangeran Sepuh. Nanging kula menika mboten nderek lepat kepara kula menika menawi mboten wonten pawongan menika mboten saged dumugi wonten kraton Giripurwa menika. Yen ngono pawongan iki kang mitulungi marang sliramu kok. Leres. Ana ing papan kene sineksanan para narapraja lan kawula ndak dhawuhake marang pawongan kuwi sliramu. Matur sembah nuwun. Ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan sinuwun. Ya. Binuka. Tenan saiki Paman Patil bokene pakudenan kang kena disebutake Cidra Kang Binuka. Lebokene pakunjaran.